ingkang boyong kedah kulawarga panjenengan ingkang tesih timur-timur tesih legan. Dikarepke ya sing wadon ya sing isih prawan, sing lanang isih joko-joko. Dadi ya kan adakane bocah papat le. Lah kuwi maksude apa to? Supaya si bocah sing dikongkon mau rehne sik padha legan besok ya ben gampang mbok menawa golek jodoh ben gangsar ngono kuwi. To iku lek digawaken lan dirasake lek pancen pas lek ngucapke cara carane pas ku lek dimatne tenan kemanten loro ya jan kena diarani ilang kamanungsane katon kaya Bathara Kamajaya lan Dewi Ratih tenan. Lah tenan dadi tapi ya kuwi kabeh mau yen budaya-budaya kuno kuwi ora mung disawang walaka nanging karo rasa. Rasa. Saiki Pak De arep crita. Nggih. Ya. Napa niki Pak De? Nah, ngene rekne sampean yo isih timur, isih nom, yo mbok menawa kena kanggo tambah pengalaman. Nggih. Mbok menawa besok yen tumeka dewasa padha umur-umurane Pak De kena digunakake. Nggih ta. Ha iki dhisik Pak De kan nate ngrembug bab isine kembar mayang. Nggih, sampun. Sampun. Lah, saiki arep tak critake cara tata carane wong mboyong kembar mayang sing arep kanggo nemokke kemanten. Mboyong niki napa Pak De? Piyen? Mboyong kuwi padha karo mundhut njupuk. Nggih. Ya to. Dadi saka papan ngendi dilih nyang papan liyane. Nggih. Ora beda kaya yen boyongan omah. Nggih. Ya to, dadi diarani boyongan saka papan sing lawas nyang papan sing anyar. Jenenge lha iki ning bab kembar mayang. Nggih. Supaya aja nganti klerak-kleru pancen ya yen budaya cara budaya kuno budayane wong tuwa kuwi ana tata cara ya munggo tak gagas apik banget le. Iki ngene. Diwiwiti wae sak rampunge kembar mayang kuwi digawe karo para sanak sedulur kang dipatah gawe njur sing kagungan hajat utawa sing duwe hajat mantu pamane ning racak-racake dadi sing duwe omah kuwi yen ora bisa ngawaki dhewe kuwi kongkonan ya sanak sedulur utawa wargane apa budene apa simbahe supaya nggawa kembar mayang mau mboyong kembar mayang. Nah kuwi tata carane ya ngono ana salah sawijine wong tuwa sing pinarcaya nampa karo sedulur sing arep mboyong kembar mayang. Sawise dirake dadi kembar mayang kuwi aja nganti kuwalik. Dadi dhisik ya ta dislameti. Tata carane ngono. Lek wis dislameti banjur kena diboyong. Lah racak-racake sak ngertine Pak De ya jaman iki keri-keri iki diboyong dhisik njur dislameti kuwi sak temene kuwalik. Ngono lho kuwalik ora beda lek jaman biyen wong arep manen pari dadi dipethik dhisik dislameti dibuangi cok bakal njur dipanen. Ngono. Lah iki ya ngono. Upamane kongkonan sapa salah sawijine wong wadon sing wis umur tegese ya wis tuwa ya senajan ora tuwa banget ya setengah apa setengah baya lek ngarani. Heeh ya tuwa nemen ya durung nom ya ora mane sakwise kula nuwun
ya toh. Kula nuwun kuwi papane si kembar mayang ki kan sik neng tengah tarup. Nggih. Durung ana jero omah. Dadi sing disuwuni tulung karo sing kagungan kajat metu saka jero omah kula nuwun. Lah sing sapa wong tuwa sing kon nampani njur manggakake sakwise ngono lungguh bagi binage tegese bagi-bagian terus banjur sing wong tuwa mau wong lanang mau takon lho niki sederek kula niku sinten saking pundi lan wonten perlu menapa lah bareng kuwi wakile sing duwe hajat kandha ya wis perkara asmane sapa kono ya ta ngaku terus kula saking dusun Karang Semanding nggih perumpamaan ngono kuwi lah nuwun sewu ki sowan kula wonten ngriki wau ketang kula niki dipun tangisi apa putu kula lek ngaku apa yoga kula niku badhe kula nikahaken gitu kula dhaupaken piyambake niku purun tapi nangis motah purun kula nikahaken tapi nyuwun bebono ingkang dipun wastani kembar mayang Dewandaru Jayandaru pinangka jangkeping piranti anggenipun purun kula nikahaken. Mongko kula sampun mider-mider ki kula mengetan totok jagat wetan wusananipun suwung boten pinanggih. Kula ngidul dhateng kiblat kidul totok jagat kidul ugi suwung. Kula mubeng kiblat kilen ngantos jojok jagat kilen wusanane kosong. Kula ngaler dhateng kiblat ler ngantos jojok jagat ler suwung. Wusananipun kula pinanggih salah setunggaling sederek dipun paringi prisa niki panjenengan wangsul malih mengener mangetan mangke menawi wonten tejo manter mencorong cahyane nggih menika mbok menawi papanipun bebono ingkang panjenengan padosi. Lajeng menapa leres ki yen wonten ngriki papanipun kembar mayang ingkang dipun suwun putu kula. Dados ngantos mider jagat nggih panjenengan madosi niku. Nggih leres. Nggih niki papanipun kembar mayang Dewandaru Jayandaru wonten tengahing Tarup Agung niki. Aniki ingkang sampun rinakit para dewa, para pujangga, para pandhita, para sarjana, para alim ulama wontenipun dipun rakit sampun ngertos yen niki badhe calon dados pirantos jangkeping bebono badhe pinanggihipun badhe nikahipun wayah panjenengan nini kemanten yen wadon yen lanang kaki kemanten. Menawi mekaten menapa kepareng menika kula suwun nggih. Inggih menika pancen sampun titi wanci dumugi mangsa kala kula sediakaken kagem wayah panjenengan.
menika panjenengan sampun kula parengaken mboyong kembar mayang Dewandaru Jayandaru saking Karo Pagung kaboyong dhateng dalem ageng. Nanging wanti-wanti sampun ngantos kesupen weling kula. Anggenipun boyong sampun ngantos pedhot oyotipun, alum godhongipun, gogrok pentilipun menawi dereng rampunging gawe. Wo ngaten ki nggih. Lan kula ugi mangestani mugi-mugi dhawuhipun wayah panjenengan saged lestantun. Ya, sampun ngantos wonten sambikala menapa-menapa wiwit dinten menika ngantos saklajengipun dumuginipun bebrayan. Menawi mekaten ki kula suwun lega lilaning penggalih panjenengan kembar mayang badhe kula boyong pinangka kangge jangkepi pirantosipun anggenipun dawuh wayah kula. Oh nggih, niku weling kula namung mekaten, mugi-mugi menapa ingkang dados kersa panjenengan saged kaleksanan. Nggih, matur nuwun sadhereng sasampunipun lan menika dinten ugi badhe kula boyong lan malih kula mitungkas mbok upamane ingkang boyong kedah kula warga panjenengan ingkang tesih timur-timur tesih legan. Dikarepke ya sing wadon ya sing isih prawan, sing lanang isih joko-joko. Dadi ya kan adakane bocah papat le. Lah kuwi maksude apa to? Supaya si bocah sing dikongkon mau rehne sik padha legan besok ya ben gampang mbok menawa golek jodoh ben gangsar ngono kuwi. Samangke sampun dikeparengaken kembar mayang kula boyong lan menika nuwun sewu pinangka kangge paseksen tetenger wonten menjani saking kula caosaken pinangka paseksen anggen kula mboyong kembar mayang menika. Kok repot-repot wong menika pancen sampun dipun sediakaken kangge kang wayah sampun boten napa-napa. Nggih, matur nuwun salaman kuwi ditebus gawe duit sak ikhlase. Niki namine menjani, menika wonten menjani sekedhik. Pinangka paseksen tanda bukti cara anune apa kuwi sertifikat nggih. Nggih paseksen. Oh nggih, monggo aturi boyong. No. Mulane ning sadurunge ditembung mau ya kuwi dislameti dhisik. Engko lek wis bar dislameti njur sing wakile sing kagungan dalem sing duwe perlu njur mertamu rono. Ngono kuwi. Mulane lek nylameti sing disebut ya para dewa, para pujangga, para pandita, para sarjana, para alim ulama sing ngrakit kembar mayang mau. Lah ujube sangka tengahing Karo Pagung kaboyong marang dalem ageng. Karo Pagung dalem ageng. Lan ora kena didelesak sae yen durung rampung gawene. Dadi ya ditata sing apik, ya disakralke sebab apa ya iku kan ate wis dibahas. Isine kembar mayang ana sambung rapete banget karo uriping manungsa. Samangke sing dereng
ngertos filosofine kembar mayang mengke saged nonton ya Pak. Iya, dadi nang kene kan sak carane mboyong lan filosofine kan wis karo Pak D setitik akeh sak gaduke nalar wis tak Nggih. buka. Tegese paket komplit. Nah niki istilahnya sampun dijelasne niku wau caranipun mboyong nggih Pak D. Mboyong kembar mayang saking taruh panggung boyong dalem iki kula emutaken niki mboten tidak capek-capeknya untuk teman-teman atau derek-derek niki sampun di-subscribe ya Pak D. Oh iya ana tambahan sithik le. Nggih, monggo Pak D. Nah, dadi dungane si wong tuwa sing kaget kembar mayang mau ya ta sing disebut ki ngene niki ngeten Mbok. Mugi-mugi winjing kang wayah saged mancur tejane mencorong cahyane agung perbawane. Berarti wonten doa penghantare. Oh iya lah dislameti ujube iku diucapke nang kono karo si wong tuwa sing kon ngujubne mau. Nggih. Kuwi berarti wonten gini wau wonten harapan damel iya hari ini kemanten ya Dik. Kena diarani pesan moral apa piye iya ngono kuwi lho doa-doanya toh iku lek diguwake lan dirasake lek pancen pas lek ngucapke cara carane pas kuwi lek dimatne tenan kemanten loro ya jan kena diarani ilang kamanungsane katon kaya Bathara Kamajaya lan Dewi Ratih tenan. Tenan dadi tapi ya kuwi kabeh mau yen budaya-budaya kuno kuwi ora mung disawang walaka nanging karo rasa. Rasa wah corong tenan. Dadi bukan mengkaya gambar nyawang gambar bukan. Cara pusaka wonten yonine. Nah, bener. Nggih. Ngono kuwi. Nggih. Sawetara sak gaduk lan apa sak bisane Pak D mau. Iki informasi yang sangat berharga nih Pak D. Soalnya kan kadang wonten sing salah kaprah di boyong riyen terus dislati ngono Pak D. Ning ya ora maidu Pak D nang kene ora maidu perkembangan zaman terus budi. Mung lek sing wis ditindakake para kuno, para sepuh, para leluhur ki ngono kuwi. Pateme asline kita memberitahu lah istilahnya. Dadi kabeh mau kena diarani ya kae Jerbia masuki apane dadi probiotik ngono kuwi. Nah niki ampun kan Pak D niki sampun apa? Ya wis sawetara ya ngono iku. Niki matur suwun niki Pak D niki damel rencang-rencang di-subscribe riyen, di-like mungkin lek wonten request konten yang berbau ngeten-ngeten iki lah Pak D. Sing mirip-mirip kados kembar mayang napa terus pundi mengke komen mawon mengke lek wonten wekdal anu di napa didamelaken videone Pak D. Diterangke teng video khusus ngoten. Nggih niki matur nuwun ya Pak D. Pak D tak njruput dhisik karo kebul-kebul. Siap.